kebun binatang. Minggu sesok murid-murid kelas loro dolan menyang kebun binatang. Kebun binatange mapan ing kutha Solo utawa kutha Surakarta Hadiningrat. Kebun binatang kasebut arane Taman Satwa Tarujuruk sing mapan ana ing sapinggire Bengawan Solo. Ana kono aku sakonco nonton kewan rupa-rupa. Kewan gedhe, cilik, atusan cacahe padha dikandhang dhewe-dhewe. Kewan kang klebu gedhe upamane macan gembong, macan tutul, singa barong, gajah, banteng, badak, jerapah, zebra, lan unta. Dene kewan cilik ya kuwi bangsane kidang, menjangan, kancil, celeng, lan anoa. Aku karo Parlan, Yatno, lan Yanto rada suwe nonton kethek. Kethek sawarnaning kethek padha pancolotan mire-mire ana ing kandhane. Sing mengsemake maneh nonton manuk. Manuk sawarnaning manuk ana. Kabeh padha ngoceh. Suarane pating cuwet. Kacer, ilang, cocak rowo, jalak, mincu, betet, lan renjak podo ngamerake suaranya. Oke, teman-teman. Jadi yang bisa itu murid Jawa. Ya, belum kita orang Jawa.